Bawanana nduk ora ketang sak kliraman. Najan wujude mung peksi. Diaturke Pak Lurah, Pak Haji Kolaif ST. ST niku no, sarjana teknik nggih. Nggih. Oh ngono. Telkom, Telkom napa teknik? Oh sarjana Telkom. Nek omongan harus sing input malah ra gathuk. ST ki apa to? ST ki Sabilu Tobah. Ya, kono kok suwirawayangan ya, guse kae. Ayo kapan-kapan. Coba. Najan wujud Najan wujud temong peksi. tak aturke dulur-dulur sing suwe ora pinanggih, Mbah Jamari, Pak Tarmuji, sing kelingan kabeh, kelingan aku ya. Pak Slamet CS juga Kang Putra Mas Nur Kolis. Oh ya. Yes. Neno nano. Asmarandana karo Dahar. Jan nyampleng. Koplak imbah-imbo tam tem. Ajake cocok masakane panitia iki. Iya no ya. Pokoke warga masyarakat Ngampel luar biasa kok. Terus. Halus. Manis toremra. Bah, cengkokmu. Cengkokmu mok gubah cengkokmu. Nah, aku ki gumun kowe iki raja cengkok kaya karo cengkok kaya brai ngono terus. Ati. Ngantek kenthok iki operator iki lho. Pelitane cengkoke jan empun, Bos. Empun, cengkokipun niku empun pokoke. Empun pripun? Empun apik banget cengkoke empun pokoke. Nek raja cengkok niku nek putri niku medhi lita. Ha nek wong lanang, raja cengkok wong lanang menika medhi anu. Mas saya. Anu dudu. Senengane dhek anu wakit. Raja cengkok. Ngene wakit anggere jak omongan nyengkok. Kowe kok wates enggak, aku kok pare nyengkok. Terus ning wates. Lah padahal balik neh kok ya. Terus ke? Diceluk barang kok meneng to no. Ada Bu, dune ngono. Terus goleki si podang jana karo mlaku-mlaku ngalor ngidul, kadang medun mlaku-mlaku ning warung tuku jajan, ngopi. Sing bayarin jenengan. Sing bayarin jenengan. Loh, oke tak bayar ono, aman. Ada. Neno. Ibu bunga hatiku. Sendur karo Krisnia iki ajake klambine cocok delak-delok iki. Karo kulitku jan kaya menyatu. Pau mature ketok langsing ngoten lho nggih. Gawe klambi iki nek ngene iki kaya piye? Nek jane rumah tangga jan kaya botol PPO kene. Terus nyanding bisa dadi Tom and Jerry. Tombo. Pokoke
pokoke cengkokmu nek ngono iku mesti trah Bang Sri ngono pantes. Trah Bang Ya Sri. trah Kambang Sren iki kaya Kambang pantes. Srenan. Iya ono. Ngene ya. Ya. Suarane mak ki biyen ngono kuwi. Esuk awan. Esuk awan ning omah wis ora krasan keluyuran anggoleki sing tak sayang. Lanang mesar. Mumpung mitereng Goleki panuk kopiane. ngiteri ora krasa esuk awan nganti wengi. Eman yen nganti liya kang nyawang. Wah, terima kasih. Angklenyang tak sawang mencok ning apa. Mencok ning ngepang. Kegoncangan tak rindik saka aturan. Sarwi ngoceh dheweke ngalih bencokan. Wilah kae tak suwun kok aja ngicip. Pak Pardi. Podang kuning agawe pikirku Kate Mas Indro. Joko Boyo. Sleret ireng tak sawang tambah manis. Ayo manise kaya apa? Ya. Depan wis waras lah bagus. Ojo balapan melayu deh. Ampel, baper. Kediri. Oke, masih bersama dengan Cakra Budaya Sari. Ya terus para bapak-bapak kamu hadir di Pondok Paranawo juga masyarakat Ampel semuanya. Hatiku tak soyo
Terima kasih Podang Kuning. Nah, mriki pundutane buke sing kagungan pondokan sore mau, Nduk. Oh ngono. Cobi